Punten, Pak. Niki kirimanipun kula sekalian sawah nggih. Kondangu mboten ketemu. Loh, iki Sinta, murid paling pinter sing paling rajin biyen. Pasti saiki wis dadi manajer utawa pejabat nang kantor gede to? Boten, Pak. Kula saniki dados kurir paket. Mung ngeteraken paket sedina iso nang puluhan titik. Ora kepira nanging cukup kanggo kebutuhan urip. Monggo pinarak. Loh, niki Pak Toto. Kalau kangen banget kali jenengan, Pak. Pak, ngapunten mendadak niki ana rapat sejam malih. Nanging Bapak kudu nyambut undangan Pak Toto di sini. Nggih, nggih kula. Bagas iki Bagas sing biyen tukang bolos sekolah. Sing bendine tak kono nyapu untuk halaman. Kok bisa kok ngene? Dereng ngaturake sugeng rawuh, Pak. Kula tansah kelingan panjenengan. Senajan kula yen sering jenengan amuhi, sak niki kula namung bisa matur nuwun. Iki monggo Bagas monggo pinarak. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Sugeng inggih bocah-bocah. Sugeng inggih, Pak. Nah, jadi dina iki adewe sinau materi anyar. Jadi aku pengen kabeh serius, ojo sembrono. Cah, monggo dan dibuka catetane. Wah, Sinta pancen murid teladan, tulisan rapi, ngerti pelajaran, yo iki sing kudu dicontoh. Bagas, aku ingat kamu tamu gitu. Nyuwun sewu, Pak. Kula kepikiran nambah desain motor anyar sing iso ngangkune luwih cepet lan irit bensin, Pak. Rapot abang-abangan, bolosan, di kamar motor, tumang. Gas, jadi pikir kowe makan kalau aku lagi. Penting tersaat. Ya, Dit. Kok menawa suatu dina aku iso mbuktekni. Bagas, hilang itu joplok, kok ora isin. Monggo kowe paling dari guru kasar. Kan jadi baik, orang itu membantu. Iya. Gas, sabar yo. Aku percaya kowe iso. Aja peduli karo sing guyu. Kabeh hukuman kok aku terus koyo aku paling salah sejagat raya. Lea banasu, hukuman kuwi ngopo cedhak. Sing luwih didikati saiki yaitu piye kowe nerusake uripmu. Iya, wong sing paling dijemuk saiki bisa wae dadi wong sing paling didikati sesuk. Wong uripku gak sawah, sing saiki tumpul alon-alon, yen dirumatkan di tenanan, mengko bisa panen luwih akeh tinimbang sing mung rusak-rusuk. Pak, ngomong lho, ndelok aku wis bandel stok. Padahal aku ning jaba lho, ngewangi simbang.
dodolan usaha cilik tapi ra ono wong sing percaya mbek aku. Le, ora usah kabeh wong ngerti. Sing penting iku Gusti Allah ngerti. Tetep dilakoni wae sing apik lan kerja keras lan aja gendho. Kula bakal mbuktekake yen kula mboten namung cah nakal. Guys, aku ngisi sing balik gitu cium saiki koyo wong biasa ae. Koyo ora ono gunane prestasi kabeh iki. Sin, prestasi kuwi mung bagian cilik. Urip ora mung soal cepat kapan garis finish. Kabeh wong iku duwe jalani dhewe-dhewe. Aku iso tekan kene kuwi amarga aku duwe wong pinter. Nanging aku kepaksa terus tangi meski saben dina aku dianggap gagal. Guys, aku ora nyongko. Zaman biyen, aku yakin yen kowe ora bakal jadi apa-apa. Aku arep ngomongke yen kowe iki wong sing gak duwe masa depan. Tapi saiki aku sing salah. Pak, panjenengan biyen sering hukum kula versi cedeng. Waktu kuwi kula rumangsa diremehke. Nanging saiki aku ngerti yen iku latihan sabar. Kula ora dendam, Pak. Malah matur nuwun amarga saka kuwi kula sinau kerja keras. Guys, aku nyuwun pangapunten. Aku bakal jadi guru sing adil. Biyen aku bangga-banggano Sinta gara-gara nilai dhuwur. Saiki aku sadar yen kowe sing duwe semangat urip. Urip iku sawang sinawon, sing katon suram saiki bisa dadi cahaya ing tembe. Lan sinar cahaya kuwi asring ora saka awake dhewe, nanging saka wong liya sing maringi semangat.